napa mantu napa ngoten nyilih gong. Lah adat tata carane mbeta sesaji wis dupa komplit ditembung gong niku jedul lho Mas. Kira nggon harta karun. Lah kira-kira walah wis arek ngrata gunung iki kelakon nek dikeke ngandake kok. Cerita iki kudu ngerti buktine, ora mung jarene. Gulu gantung jaman iki nang wit bulu. Wit bulu wagem. Wah. Nek cerita sing aneh ning jare nyata. Jaman biyen ngisor bulu ing sak kiloten niku enten gong. Gong ning dudu gonge jalma manungsa lumrah. Wujudnya saka watu. Wujud saka watu. Ini nggih muni kaya gong lumrah sae nika. Sok ngetok, sok boten. Nek nalika riyen niki nyata niki. Buktine enten gong sepriki kependhem lemah ya awak niku pun boten muni lho. Nggih. Nalika riyen nek kala mangsane tiyang Mbon Agung iki kidule niku. Besok kidul niku dikidul kula niki ning Kelton Sawah nek kono ra kidule men. Duwe perlu napa mantu napa ngoten nyilih gong. Lah adat tata carane mbeta sesaji wis dupa komplit ditembung gong niku jedul lho Mas. Jedul teng Klengu wis dipikuli tenggene sing nyilih wau. Nah, ning bentuke watu, ning dituthuk ya muni apik. Niku nek bab bulu gantung. Nah, nek bab nek sakniki pun dadi watu lumrah nek jaman riyen. Terus enten ning wujude ning mboten muni punan. Wujude gong ya ana rancakane ya ana watune niku pun mboten muni. Lah nek pun mboten muni wau nek disejarahke dawa. Mongko tembung istilah bulu gantung. Niku biyen enten tiyang kena perkara. Ning biyen ku jaman penjajah. Wedi kena perkara. Mati gantung enten mriku. Moko telah bulu gantung. Gantung diri nek tembung sakniki. Enten mriku. Niku nek bulu gantung ringkes mawon. Lah niku wau. Wonten piran baju kuno ing antarane nggih niku wau. Gong sak prangkon, sak pangkon. Papan anune nek wis ketok masuk. Napa niku? Wis lak ketok watu-watune kae. Watu-watu sebagian enten sing tesih. Nek dhisik rumangsa kula nggih enten watu lumpang ning kok. Apa mergo? Lah kependhem saloke nyandi kono ya suwe-suwe lah kae tani kae. Terus kene. Ra eneng sampean sik kelingan setelah blumbang. Nggih. Terus lore rada lor yoan. Jenenge Setugu. Tengah sawah.
enten papane setuju. Blumbang kae zaman agama Hindu nek arep sembahyangan ki nggih wisuh ning kono ning Blumbang kuwi. Nggih, dadi enten riwayate dadi mriku niku papan sakral Mas. Lah nek penan kira-kira mung ajeng kira-kira paribasane gawe segara meneh dikeke kira-kira kelakon. Telur pakis mang kok masuk wae, Mas Kuntet. Telur masban. Mboten telur pakis sik wae. Oh, Sekudu kuwi lho. oh, Kuwi nggon harta karun. Lah kira-kira walah wis arek ngeroto gunung iki kelakon nek dikeke ngandake kok. Yo. Tapi biasanya katanya kan wonten tebusane nggih, Pak. Iya. Nah, Lah niki cerita sing anu, ya soal iki ngeten. Bab harta karun. Wah, mbah kula nek basa dikuk niku hebat. Ane wong mbah kula pun seda lho, kula wis tuweke semene wong mbahku kuwi lho. Riyen aja dijikuk. Ora njikuk akeh sithik wae. Atak nggih ngibadah karisan kudu aku sak anak putuku. Sing nunggu nomon. Kula ajrih kalih sing dawuh. nggih. Nek dan purun manggi kalih sing dawuh. Kula lungguh kula nenggo kok niki dadi sing ndawuh nenggo kula niki. Alah, mereka mboten wantun mbah kula. Iya, Mong. Lah dongeng kaya dongeng anu sing cita rakyat ning nyatane nyata. Nggih diwedudui. Mbah kula niku nggih. Ning mbah kula lho dudu kula nek kula ora ngerti apa. Mbah kula niku wonge tumbunge nek sakniki waskita. Mumpuni salene kanggo lembut sing tegese karo bangsa sing ra ketok iso srawung. Nek kare sing ketok kenal sing ketok. Sifat apa saged srawung. Lah niku mbah kula. Mas Rosid ku ya wis tepung. Wis tepung nek sing ning Suruh kae Mbah Iman Diarso tepung. Terus sik neng Jedes kuwi Mbah Demang. Lah pekarangane Nggih. ditumbas pokoknya yayasan apa-apa pondok Jaula apa yayasan Jaula pekarangane Suruh. Nggih. Ini pekarangan Mbah Demang niku. Mbah Demang niku adine mbah kula. Adine mbah. Nek biyen to cedak sakniki ya adohe ra ilok-ilok. Dukur wonten niku adoh. Adine mbah. Walah ampun petringan Mas. Ning buku mbah kula. Nggih. Niku napa sing kula critake iki papan mbuktekke wah iya lah iki pekarangane. Lah iki nek ra Demang nek ra wong dhewe kekuatan hebat. Oh neng tengah desa kok duwe pekaran semono jembare ya. Nggih. Ditumbas kali pondok Jaula napa-napa. Tadi pengen ngertos riwayatnya lah ketang ringkes lo riwayat. Dulu gantung ya nonton itu wae. Ning Gusih ketok apa ora watune wong pun taune pun mboten genah abate. Mbokne pun ambles kependem yakne. Ning jaman kula cilik, Mas. Nggih. Pesih ketok rancaan iki wis ketok rancaan ning watu. Gonge ketok gong ning watu. Wis ketok. Nggih. Lah niku wong sakniki iki do mboten memetri kependem yakne.